didarani dikire wong Jawa. Cara Islam ngono diker. Jane awake dhewe lek ngono kuwi jane panuwunan. Panuwunan nggih. Heeh. Wong kuwi maca ngono sonder nyuwun engko apa penggayuhane ya dituruti kok. Lah bab sing loro kuwi mang sing enake sangka puser. Puser, nggih. Lek puser kan lek Puser iki enek sing nyebut lintang juar. nggih. Pancen ya kuwi ya bener, pancen bener. Ana sing nyebut nggon anu dalane Panca Lima kuwi mengkene. Nggih. Lah sejatine puser iki pinangka anu apa kuwi mang pinangka Panguripan, Bang. panguripan. Dadi dalane panguripane nek kono kuwi. Nalikane tasik bayi riyen nggih, teng kandungan. Nalika bayi diketok pusere kuwi, dalane hawa nafsu kuwi saka ketoke puser iki. Ngono lho. Nggih, nggih. Nek nalika urung diketok puser hawa nafsu urung iso mlebu nyang bocah. Engko lek wis diketok plak, lah kuwi nafsu sing saka bumi, saka geni, saka angin, saka banyu kuwi bareng karo ngetoke puser kuwi mlebu dhewe-dhewe. Lah terus manggone nek limpa, puso, maras, jantung. Iki lho. Nggih. Mulane kuwi ora kena diomongne sadengah papane, engko lek diomongne anu direkam karo bangsa ngono kuwi, awake dhewe kalah. Nggih. Padha karo meneki jimat kono. Nggih. Samare mengke malah kecampuran kalih bangsa kono. Lah kuwi lho. Mereka kuwi mereka apa cek bayi alwama senengane mangan. Nggih. Lah terus amarah gampangane senengane nangis. Terus Supia senengane kemilian. Pengen dolanan iki, dolanan lah sak teruse si Mutmoina senengane pemane kemilik klambi apa ana apa ngono kan kemilane ngono kuwi. Nggih. Berarti saumpami mboten diketok pusere ngoten nggih, mboten saged mlebet nggih napa. Ora iso metu dalan ndi. Mergo kono isane metu dalan ketoke puser kuwi. Nggih. Berarti saumpami pengen ngendhalekne babagan nafsu niku wetenge nggih kudu ditutup kok nggih. Anu. Kanthi dalan poso lelaku niku. Lah mulane kuwi anu wong kuwi mang aja sampe nemen-nemen lah ngumbar ote-ote, masih sumuh mbuh kawasan balap kudu iki ditutupi. Nggih. Mergo lha nek ditutupi iki aja sampe kena disejala wong liya. Oh, ngaten. Mergo wong liya pemane jumlahe jengkes tenung modhong sak penunggalane kuwi mlebune meneh puter iki. Nggih. Mulane wong dipandeng karo liyan sok iso mati di apa gampangane wong tepel kok iso mlebu nyang jero weteng. Nggih. Lah barang ngono lah sing lebokne ya kuwi. Lebete liwat puser niki nggih. Lah kuwi gandeng karo danyang desa. Nggih. Ya gandeng karo anu kuwi apa kuwi hawa nafsune awake dhewe. Hawa nafsune awake gampane ngono disejo wong kowe semingkira sik. Aku butuh mlebu, gampane ngono kuwi lho. Oh, berarti nggih saumpami kenging ngoten nggih dipersilahkan kali hawa nafsu niku. Heeh. Terus Kong saumpami napa amprih mboten kesurupan utawi mboten niku Kong, mboten kelebon napa santet lan lintu-lintu pun niku pripun? Lah ya kuwi eneke wingko balik neh ya eneke wong percaya sepisan. Aja sampe ote-ote, aja sampe ngumbar. Udel niku mau. Heeh. Kuwi kudu ora ketong kaos balap kudu dinggone. Lah ping pindhone kuwi ora kok trimo ping pindhone pusate awake dhewe kudu panggah Among napas niku. Angon iki. Lah sajrone angon pemane dukuti tetap dengan kula nyuwun pengayuman sinten kemawon Kang Sejolo dateng kula sampean wangsulne terus ngaku iki. Nggih. Terus Kong, saumpami lek napa niku wau kan amprih mboten kelebon barang halus. Heeh. Terus lek umpami pengen marekne ngoten Kong, kan enten kadang tiyang deluweming pinten-pinten dinten ngoten mboten mari-mari niku pripun Kong? Lah kuwi
kuwi kudu musat neh. Nggih. Ya, lire musat upamane sampean kesandunge wong jagongan enek wong sambat ngono kuwi. Nggih. Lah kuwi terus awakmu karek matur, "Duh Gusti, titah panjenengan kula nami ganti. Kula dipun tangisi titah panjenengan nami niki. Kula nyuwun usadane." Ya, glek wis ngono plak, awakmu karek ngrasane iki. Ngono lho. Nggih. Engko ngrasane sak jerone awakmu meneng kuwi meng enek barang apa. Ngono lho. Upamane enek barang kok dilungi jagung. Gampangane. Nggih. Wah, anu iki parana jagung nom. Engko blonyohno awake mari tenan. Mergo jagunge awake dhewe ra iso gawe, mek iso ngarani. Nggih, nggih, nggih. Ngono kuwi lho. Upamane kok sampean sak jerone meneng kok enek gambaran lombok. Ya wis golekno lombok ngono engko ser-ser nang rek mari. Lha apa ora panas ora? Wong lombok sing gawe urip, Pak. Nggih, nggih. Aku bolak-balik ngono. Aku nalika sepisanan lha wong lombok iku gak Kewedangan. kewedangen. Jalah karo sing lara kuwi mang. Nggih. Wis ora apa-apa yen pituduhe sing gawe urip ngono ya wis to. Terapno. Nggih. Nyatane diterapne ya waras. Lah ya ngono kuwi lho. Kuwi lek bab kepentingane wong njaluk ngono kuwi. Nggih, nggih. Dadi ya kudu ngrasakne upamane sadurunge teka Duh Gusti sampeyan kula dipun tangisi titah panjenengan nami niki. Kok saged kados ngoten niku jalarane napa? Pamane njaluk genake to. Nggih, nggih, nggih. Ha kuwi engko Diparingi ngono. engko karek awakmu diparingi swara apa diparingi gambar. Upamane kok sakjroning awakmu meneng kok kuwi mung ana wong gampangane kok kaya disuduk ngono. Wah, lah iki kena anu no iki. Jengges. Kijabae kena panek paekae wong liya. Oh, nggih. Ngono kuwi lho, padahal jumlahe jengkes tenung. Nggih. Kuwi. Ngono ya kadang-kadang ya ora mesti lek di ngono kuwi. Engko kadang-kadang kaya diantem watu plekne yang awake kuwi. Ngono kuwi. Lah engko lek wis ngono kuwi terus karek njaluk usadane. Lek wis njaluk usadane, wong kuwi mung karek anu. Nglek njaluk usadane kok ora dilungi. Nggih. Kok ana wong nggawa timba gampangane. Nggih. Enek gambaran nggawa timba. Iki aja dibacutne. Ya wis cukup meneng. Mergo niku pun jatahe ngoten, Mbah nggih. Lah ya wong timba iki kan golek banyu. Banyu iki prayo ngedus wong. Oh, nggih, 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 nggih. Ngono lho. Berarti sanepa sedaya, Mbah, gambaran-gambaran niku. Sanepan. Sedaya. Ora kok digunah. Syukur lek dikenahne wenteh ngono. Wong ya ora mesti kok. Nggih, nggih, nggih. Ngono lho. Nanging lelakune nggih abot sakderenge Lah niku. iya. Mereka awake dhewe ya kuwi. Mereka awake dhewe iki mung saurunge ya nglakoni. Nggih. Lah mulane sakjroning nglakoni mung kudu pamit karo sing duwe kan ngono kuwi. Nggih, nggih. Awakmu sing duwe wong wedok ora mbok pamiti mesti Rasulullah. Nggih. Lah lek mbok pamiti pelak aku semene dina pamane 2 dina apa 3 dina aku gak amar awakmu jeng Rasulullah. Nggih. Aku ora duwe tujuan liya-liya kejaba aku nyuwun karo pangasane Gusti Allah tak tujokne iki supaya leh gerah ndang iso waras. Nggih, nggih. Ngono kuwi. Mlekno engko lek ora anu wis to entuk sanepan diturutana ya mblayang. Layang nggih. Lek mboten enten lelakune ngoten. Lah iya, kuwi lho. Mereka dadane jaman semono sing kerep pamora kan jenate sajiya. Oh, nggih, Mbah Sajiyo. Ha nyatane piye? Nyatane ya ora nginep. Nggih, nggih. Wis tak elekne. Wong jane tekan ndi sing gawa ya aku. Ning malah nesone aku lho. Lah aneh ta? Nggih. Kok ngono kok ngoten. Dadi aku karepe nulung malah entuk pentung ngono kae. Ning aku ya ora Rasulullah ya men. Tak ditenen apa iki aku ya mek ngono. Nggih. Mlakno kabeh ki mang kudune sarwa dimusyawarahne perlune apa. Awakmu gayuh ben burine kan gayuh tuwa ora gayuh nom. Nggih.
Ngono lho. Lah apa maneh saiki cek timur ora apa-apa. Timur ya kabeh ki momongso ora kena dijangkah sak jangkah. Nggih. Ya ora kena jangkah 3 jangkah. Kedune ki ya alon-alon lek kelakon. Mesti akhire iso temu. Ngono lho. Terus Kong, lek Be. posone tiyang Jawa niku pripun kan lek teng Jawa niku wonten poso neton. Lah poso neton niku kan wonten sing apit, ingkang diwastani apit niku sakderenge neton kalih sak sampunipun neton. Niku pripun niate lan damel napa Kong biasane Kong? Napa damel napa awake niki ben enten sing jangkung ngoten? Lek jane poso kuwi mang lek rumah saku lho. Nggih. Sing tak niati ki mang dadi mek karek niate. Pamane poso 3 dina pamane. Nggih. Jiko 3 dina neptu 40-an. Nggih. Kuwi adat Jawa. Nggih. Ngono lho. Terus terus nglakoni pamane mutih sakjroning 7 dina. Lah kuwi mang kan kuwi ya adat Jawa. Nggih. Terus sing mutih sakjroning 40 dina. Kuwi ya adat Jawa sampai tekane 100 dina. Nggih. Ngono lho. Lah sing kuwi lek adat Jawa ya ngono kuwi. Lah sing maksude ora adat Jawa, lah kuwi sing cara wong poso mek awan tok bengi ngono kae. Bengi ya apa ujare. Nggih, panggah Ya mangan. kuwi sing darane ora adat Jawa. Lek posone adat Jawa niku pripun, Kong? Tata carane posone adat Jawa niku pripun? Umpami magrib dahar ngoten dalu pun mboten angsal dahar malih. Ora no. Pripun, Kong? Pripun? Ya, pamane saiki sampean poso dina wengi ya. Nggih. Dina wengi pamane ngene iki engko. Ngene iki kan malam Kamis. Nggih. Malam Kamis engko pamane sampean ngadepne magrib dahar Nggih. ya. Dadi bare dahar iki wis ora kenek engko mangan apa ta wong rokok ta wong wedang. Nggih. Lek urung sesuk sore padha karo jame. Ingkang diwastani netepi wahyu sepisanan niku. Lah iya. Pamane lekasane jam 5 ya sesuk kudu jam 5. Syukur punjul ke jam 5. Nggih. Bagus. Nggih. Kuwi perintah tak tomro utawa di apa kuwi perintah Mbah Imam Syafi'i ya ngono kuwi. Ngono lho. Upamane terus saiki zaman ser poso 3 dina, upamane 3 dina apa njiko neptu 40 apa pancen mek 3 dina kuwi padha ae karo sing neptu 40 padha ae. Nggih. Karo sing 3 dina 3 bengi. Berarti nggih mboten enten sahure kok nggih. Ora enek no. Nggih. Lah kuwi kedarane wong poso kok. Nggih. Ah kuwi Terus lelakune lek dalu, Kong. Napa nggih turu glesar-glesar mboten napa-napa napa nggih kudu melek ngoten? ya kok lek aku lho, Nggih. lek aku ki ya karek manut. Aku ki kadang-kadang ya 3 dina 3 bengi ya melek los. Nggih. Kadang-kadang ya anu oleh turu ngono kuwi. Tapi oleh turu ya kuwi mulai jam 12. Nggih. Jam 12 dalu nggih. Heeh. Jam 12. Ngawan ra kena turu. Ngono lho. Lah nalikane melek niku wonten wacan-wacan sing diwacakaken ngoten apa namung manekung konsentrasi teng Gusti ngoten, Kong? Lek melek ki rumah aku kok ya mung manut konsentrasine awake dhewe to. Nggih. Ora duwe tujuan liya iki. Nggih. Lah kejaba lek duwe tujuan liya pamane saiki cara anune bakune cara wong Islam dikir ngono kuwi. Awake dhewe dikir ya mek Allah. Berarti ngomong nafas niku wau nggih. Oh ya ora ngomong nafas ya pamane awake dhewe njoglo biasa ngene iki lho. Oh nggih. Dadi karek ngucapne kuwi tok. Allah. Kuwi sak mampune, sak kesele. Nggih. Syukur ngantek ra iso muni. Kuwi lho. Ya kuwi sing darane dikire wong Jawa. Cara Islam ngono dikir. Jane awake dhewe lek ngono kuwi jane panuwunan. Panuwunan nggih. Heeh. Wong kuwi maca ngono sonder nyuwun engko apa penggayuhane ya dituruti kok. Mergo pun ngakoni niku wau, Mbak. Lah iya. Lah panengane kaya aku ngene iki. Ku ngene tangis dina-dina
awan ra iso turu, awan ra iso mingket ngono kuwi. Nggih. Dadi yo mek anake ngrasani iki. Kuwi. Mergo awake dhewe titah sawantah iso urip lek sonder kuwi ya ora iso urip. Nggih. Upamane iso keturutan lek sonder kuwi ya ora iso keturutan. Karek musat awake dhewe. Nggih. Lah musat iki aja ditekokne rena-rena ngono lho. Perlune apa? Engko lek kepentingan tenan plek gayuh sing samestine awake dhewe mek sabda sepisan. Nggih. Ngono lho. Sabda sepisan kena darane sabda mandi sepisan dadi. Lah teng Islam kun fayakun niku kun nggih. Lah iya. Lah ya kun fayakun kuwi jane ya tembung Jawa lho kuwi tembunge Njang Sunan Kalijaga kok. Tembunge Mbah Imam Syafi'i. Nggih, nggih. Kuwi ya. Mergo apa tembung kun fayakun iki kan kun iki durung ana fayakun sing ana. Lah wetu kuwi sing ana mek awake dhewe karo panguwasane sing kuwasa. Nggih, nggih. Kuwi lho. Nek upamane diperintah, kudu ngene ngene ya wis manut ngono lho. Nggih, nggih. Heeh. Aja rumangsa kepinteran, Nggih. aja rumangsa gegagahan, awake dhewe engko kleru. Nggih, nggih. Ngono lho. Upamane diwene ngerti kok terus alah mek ngono ae lho. Ora kena. Nggih. Terus kong lek kan kathah tiyang niku ingkang dawuh niku urip iku kudu urup. Niku lek menurute panjenengan pripun, Kong? Urip iki kudu kurup ngono ta. Mboten, urip iku kudu urup, dadi kudu murup, Kong. Kudu iso madangi liyan. Wah lha kuwi ya nek benere maksude ngene. Dadi manusa urip kuwi tak upamane gambane omah ya. Awakmu kuwi duwe omah. Lah ndek omah iki isane padang iki nek karana apa? Enek lampune ta. Nggih, nggih, nggih. Lah lampune manusa kuwi kejaba kuwi mang kena darani panca ndriyane awake dhewe kuwi. Panca lima ndriya pengangen-angen. Lah pengangen-angene awake dhewe kuwi anane iso bersih aja kesampuran nafsu patang perkara lan sundul karo sing gawe urip. Isane padang karana awake dhewe dadi siji. Balik neh nyang rono kuwi. Nggih, nggih. Sonder kuwi ra iso padang. Nggih. Wis tak bebasane lha mbok gunane gunung bledas sing kaya apa ngono ora iso panggah kok kepetengan gak iso panggah padang. Nah dadi mripat kuwi cek iso roh dalane wis ngono ae penake. Nggih. Ngono lho. Kejaba lah wong kuwi enek apa-apa wis teko pestine lha kuwi seblek-sak. Nggih, nggih, nggih. Ngono lho. Dadi bolak-balik. Kuwi lek di cara digambar ngono rene, balik neh rene, remubeng neh, balik neh yang rene ngono kuwi lho. Nggih, nggih. Mereka mubenge lakon. Lah kabeh ki mung isane tinemu karena lakune. Nggih. Lakune awake dhewe iki ditenani, ditemeni. Dadi pemane nglakoni poso wis ta sedina sewengi lek temen ya ketrima. Nggih. Masing nglakonana 7 dina lek ra temen ya ora entuk apa-apa. Nggih, nggih. Lha. Berarti ingkang diwastani urip iku kudu murup niku nggih. Niku wau kok nggih. Lah Ampre iya. murupe kudu ngemong nafase kudu Lah iya kudu roh lampune. lampune. Roh lampune awake dhewe. Lah lampunan awake dhewe kejaba angen-angen. Nggih. Lah kuwi lho. Mengki lek sampun roh niku terus gadah lampu saged madangi liyan kok nggih. Lah iya Saged no. berarti madangi liyan niku istilahnya tetulung ngoten kok. Lah darane madange liyane gampangane seneng dijaluki tetulung wong awake dhewe tanpa duwe penjaluk. Ngono lho maksud iki aku gelem nulungi kowe engko sanano lek mbayar 100.000 jenenge ngono. Nggih, nggih, nggih. Kuwi ora kena. Nggih, nggih. Mergo awake dhewe budaya sama sinamatan tulung tinulung sak padane urip. Nggih. Iya. Kuwi pancen ngono kuwi lakune. Nggih, Kang. Mulane kuwi cara awake dhewe tunggal sak omah ngono. Pemane awake dhewe, Dek aku arep nyang rono.
Golek aku enek wong goleki aku lek aku nek kono ora ana ki engko teruse nyang rene iki. Aku nalika cek oleh sapa kae ya ngono kuwi. Nggih. Dadi pamane aku aku kok sir pamane nang gone Kabul rata tengah pamane. Engko lek bar kanggone kono aku maling karo Kabul engko nyang gone Ponari apa nyang gone sapa ngono kuwi. Dadi cara nek wong goleki mesti pas. Nggih, nggih, nggih. Dadi ora wani aku ki Sulaya ana ora wani. Mergo pun wonten nganune Mbah nggih. Lah wonten iya. Populere ngoten. Heeh. Lah engko pamane awake dhewe diterapne ngono, engko lek pamane awake dhewe duwe kepentingan njaluk ki meng dadi ora usah sabdo pindho ping 3 ping 4 iki sepisan dadi ngono. Sing digoleki ngono kuwi. Engko lek awake dhewe nyulayani lair karo nyulayani wong omah, aku nek kono moke badha diturut ora enek. Lah kuwi njaluk sedina ping 7 ya enek hukumane. Berarti mergo ngapusi niku wae, Mbah. Lah iya. Lah, Nggih, nggih, nggih. lho ki tenan, engko isane pulih neh direwangi kaliren neh. Ha, Nggih, nggih. ada apa lho. Berarti lek sampun dados kados jenengan niku mboten saged nyulayani kok nggih. Maksude enek muni gak enek terus gak enek muni enek ngoten mboten saged. Ya ora ya wis pokoke wis panane ngono ae. Nggih, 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 nggih. Jadi pamane nyarono aku mendine iso ya iso tenan. Nggih. Ngono kuwi. Tergantung ciptane kok nggih. Ha iya. Lah engko awake dhewe tansah Sulaya ya kenek Sulaya. Pisan pindhone lek tansah Sulaya ya kuwi wis ta. Engko njaluk sedina ngantek bebelen ta. Wis ora dituruti. Nggih. Isane turuti ya kaliren neh. Kudu kalian. Kadose cekap semanten Rin dinten iki mugi-mugi saged dados referensi keilmuan dhateng Lah iya. rencang-rencang lan mugi-mugi manfaati kagem sedaya rencang ingkang ningali. Tapi lek sing genah sing dhuwur iki Nggih. kuwi penenggo dalane Gusti. Nggih, nggih. Ngono lho, jane iki golek menurut wadine wong beguru ki jane kan ora kena dijeblosne to. Nggih, nggih, nggih. Ngono lho. Tapi niki mengke pripun, Kang? Saged napa mboten umpami di wedarne umum ngoten? Anu di karo kancane to. Nggih. Lah ya didelok kancane lek sajane iso gawe ya diomongne. Nggih, Lek sajane wong iki meng ora iso gawe ya. Maksudnya kula napa kula upload teng video ngoten lho, Kang. Heh? Umpami kula napa? Kula unggahne teng video ngoten lho. Lah ya sak karepmu. Nggih, nggih, nggih. Maksudnya mboten napa-napa nggih, panjenengan mboten kenging wewaler ngoten to? Ora. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih sampun Kang sementara ngoten riyen. Iya iya. Ya sing baku kowe lek arep masukne eling sik. Nggih, Kang, nggih, nggih. Heeh. Eling iki. Nggih, Kang, nggih. Engko lek bar kuwi ya gak terserah. Nggih. Pun Kang matur suwun. Ya.